ingkang sampun ngasto sampur. Toto, toto, jengkaro saking ari kalenggan tindak tumuju sasono pagelaran. Dipun rantos mintun tilun. Hahaha, gajal iki kena iki. Sugeng siang, sugeng
Binara Bapak Indro, Bapak Saji, Bapak Yari Sukuan, Bapak semua sarumbungan. Asik. Bapak Sandro, asik-asik. Mas kula nyuwun pangapura mong samene pungkasane nyambutna pian kondo kowe manis mung janji nyatane aku ora bisa ngakon pancen lara rasane sopain koyo mangan ning kapriye ora bisa diteruske dibakawe gatot nambe muri pun mau ngimpi bisa tresno sing tau dilakoni sepurane mangan sepurane yen aku ninggalake kowe ngomong ngimpi kisah tresno yo KTP
Pak Jogobeyo Banyurip. Melmiraku lapar Pak Marji. Bundet atine marem iki padha karo atiku becae nembang ngene iki nyapa ya asih utang durung layu Jabar aneng kuta prapa lenggo turung ma jor kelingan amalanan pian ninggal janji nang sak niki ono ngati jare turutan sing tiga ada pian nate janji ning sakniki ana nganti jagung yang mandong tak silih capek kuno Sugeng pinarak Bapak cari gamping bucah nembang syukur bisa nyawang
gunung desa dadi rejo tenang anorai. Yeah.
ya sore nengat malam kita bayang bayangmu kapaki kudalku karo kowe thank you.
Rejosari napa Banyurep? Oh saking Rejosari nggih.
mula-mula sing ati-ati. Aja gara-gara main judi, akeh korban main judi. Hey, hey! Duit entan bojo bareng jago terbunuh mati, gonggong sing kalah dan gonggong bareng domino sing kalah lunak lomo. Aja judi aja judi yo kang yo mas, imbang judi luwih becik wong aji. Aja judi ya kang ya mas, imbang judi luwe becek belajar ngaji. Monggo dan nggih nyuwun sewu dulur menika wanci sabirah malih tanggalipun 21 wulan Februari Kamas Parwoto Sekdes Rejo Agung Tulungagung termasuk kula pribadi dereng ajeng-ajeng rawuh panjenengan. Cintaku cekonyong-konyong-konyong karo kowe kaayu jeng cakolong-konyong lompar mokan jenobar kacetur antilaler yen rapet kok setino neng kirang ya. Cintaku cekonyong konyong konyong kopi pari bacan dorong topo wani panjir kota pengkir
jaliter motor utak senaker tak apiri ayo tak gak motor motor dewasaku tatan lipit rambut melengon lepomit malah kowe lo ngomong kino rapa min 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 tamo lawa kon tumikir neng awa nganteng rosa rosa rapa jeruk sing tak pikir tak boleh kaya kamu bergerak di tengah bulan dan cintaku yang konyol yang konyol ular kaget laku nih lukat loket ket wala jam dan kaya nopo laku kenapa thank you.
kon mau kulu are ayu sopo to jenengmu. Kong gedhi tansah buka ati nadyan randha isih pinaku mergo aku belum pernah kabunga rawan randha gak peduli aku tresno randha Banyuwangi. Yeah.
yen namung ana ing lade peta apa kowe sumpah prasya yen namung regeti ati nalikan kowe kon jare ra bakal ngingkari nanging nyatane saiki beda kowe lah liya pangali lasana waspada akeh wong kang ngombar janji kondo ngalor jare nyetro cita jebul cintamu berduri ngalor cari gitu lo cita
ke ngalor cari. Wow, wow. Dong peteng arep utang pupus klopo podo jejogetan welak ing pupus kromo aku nih
rasa amene pungkasane taika tresnamu bos sepecah aku saya mau dayo semua.